Putra Perkasa muat mebelan, Lur. Stres sih, juragane wedok stres. Wis ringkes. Mau buat minibar di rumah. Peralatannya seredi kabeh yo. Iki wis gari nali yo. Gari nali terus diterpali budal yo. Oke, siap. Wis ini kita ya. Bakul jamu lemu le lur. Oke. Wuyu sik, Bu, tak rekam lho. Iya. Heeh. Mlebu YouTube bener lho. Marem. Nuruti kemaremane Mbak Erna iki. Kenek tutup ya. Mantap apa nih? Kurang rodok maju apa nih? Pol, Mbak. Bungkar ae. Nah. Wes. Nah. Majune urung-urung pas. Nat. Nat apa iki? Kuwi berarti munggah Mbak sing isor, Mang. Munggah nang ndek. Munggah. Sik, sampean contone ya. Wis. Nakul barengmu wis. Heeh. Nakul wis, Mas. Wis. Kenceng. Kenceng. Bone sing urung, sing keri. Beh. Atuk. Atokno ya mau keri ngono jan wis. Pirnya oke Lur ya, sekian dulu videonya kali ini. Lah kan barangnya barang katut gore ini. Ini saya posisinya pengambilan di Mbakung, Blitar, Jawa Timur lah ya, tentunya Indonesia. Paling kulon dhewe. Oh, kulon dhewe kidul dok wis. Oke, tapi ngano sewajuk rindang hijau asli betul-betul sumpah. Betul-betul selalu pantai. Iya.